diputul-putul amor panjriting kudha hesti ora kata ingkang tuwaja layu sepi ngablahaning padalanan satrio gagah Karakoso rambute sagulu ben tumbangake pundak sapa kowe takon kelawan aku sapa Antarja Antarja iya Raden Grana Sikah iya apane kaki Badranaya dudu sapa sapanene yen mati melu kelangan wah mergo kae kang momongi kelawan ingsun Antarja kae wong atu aku senajan to sipate mung trima kono kawan yen mati melu kelangan yen to wong maloyo sia bakal sia-sia kelawan wong Semar Badranaya gawe kapilut Kanjeng Rama Werkudara kelawan paman Pangeran Janaka dudu sapa-sapa urusanane Antarja Tadhawana palah dalah babo Matno sastra jendramu ungalno dadamu ora tiba keplanukaning dan mangsa sumbyur dadi lan pengamun-amun mati munang kene Antarja dal kaya ngopo aja keken gluduk kurang udan wah dalah Antarja ora waran Matno sastra jendramu ungalno dadamu den sing seti busana agemanmu mongso ora kelakon ana ndasa Antarja tak cangkingan ing papan kene matamu po up yo lo ah yo
Pendito kang umum lawan watak kang karo murko watak dulu tinasar jalo yo kowe waduh malah nek kesene dasar koyo ngono aku apa bakal gawe patine Budrono yo kaki Semar wandarane jenuk lawan para kandangan kang Pandhawa tongone para Budrono lawan Janaka basuke kowe jenuk lawan adimu para Pandhawa arep gawe gagal-gagal murunge Prabrata Yudha Jaya binangun arep gawe rukune Pandhawa lan Kurawa tandhoke bakal ngilani kodrat kang wis kudu lan kudu mati dudu sapa-sapa rusane ning karo Prabu Baladewa iki tak dono lho kowe sapa durung kenal karo aku durung tepak karo aku urung ngerti aku ora tau nonton wayang mesti Matno sastro jendramu unggal dadamu nata Madura Prabu Baladewa kok krasane masih dulu tuwa ning pinto ratu banding-banding wong tanah Jawa banding-banding wong tanah Jawa banding-banding wong tanah Jawa gelem minggat tungate Baladewa ki aku tangan antemu koyo dadak Baladewa geger tunggang buri tunggang arep nyok kasilatan gawe nyok dak koyo apa takalmu rasa tangan dak koyo apa sing bandar koyo ngerti pamit iki karo Baladewa koyo ono dipameke karo Krasana masih drone itu murid di Bathara Brahma Dewani Geni Dewani Dahulani Kayangan Argo Dahulo dak koyo apa bandar ayo koyo apa bandar ayo nenek koyo mau bono jauh tak dono tak dono ayo bono dewa si dono ini pintu kamu terus tak jaga banding ngono
kisah bakal banding taton ora bakal putus tangga endi wong manusia endi murid wong pi darbo kaya ngopo endi anak ae darbo kaya ngopo tak dono bolo situ bakal putus tangga dal kaya ngopo ayo Prabu macam yang Prabu. Lek kaya Gusti Sinokarta dodo pangawi-ngawi wis kaya kembang ora mari abang. Tutuk mringis siunge modot. Mretane menteleng pindhane mino banter kang handeleng dulu kelawan bidayane Antareja kang namung kungku yen Pinata putra saking Pendhita Widarba ingkang dijuluk Prabu Dirgamukha. Sayekti Prabu Dirgamukha nalendra kang didaya sekti Mandraguna milih tandhing jeneng apa ketaman tumbak lakak-lakak guyu ketaman patrem mesem mias mrem template tegas ketaman betil dudil-dudil Sayekti Prabu Dirgamukha ngetingalaken kasudiyane Raden Antareja Kacapo Prabu Dirgamukha kumlawe astane
nyandak gaman musuh ampuh ingkang nama Kiai Limpung Triprawara ketaman Gunung Gugruk ketaman Segara Sagadakan ketaman jalmane menungso dadi ambyar dadi gendhet pangamun-amun kadidayane Kiai Limpung Triprawara muluk pojoking gaman mijil lisus awrakem potondro yang tigaman ingkang boten bae-bae kumlawe astane melesataken gaman kenging dadane Antarja mlayu kami gilan kenging dadane Galutoco mlayu kami gilan mula-mula geger ing pasewakan pabaratan gedhe Prabu Baladewa nguningaken pirsa sang Baladewa kandhek geger padha sanalika pamuring sukma Senopaya pinayu ing asepi tinempang talanging kalbu rasto jakti yektine gaman pusaka diplesatake saka anggane Prabu Dirgamuka iki pusaka gaman kang bae-bae duduk lumrahing gaman duduk mengkara padhang rupane warna ungu Pak iku wis gegayutane karo jin setan prikayangan iku ora mung cecel jaba iku cecel jero lantaran diteluh karo jin setan terus mula iki anane mung prayoga sing ati-ati apike sing gedhe no kaprayenan
Ora ono paedahe yen diterus-terusake anggone peperangan bondo yuda kelawan wong-wong Malaya siya. Anane ya mung rebut balung tanpa isir but pepesan suwo. Pralunginipun Mahanadriwa mangkat marang Durawati, marang Yai Bathara, marang wakmu Bathara Kresna. Iki kudu dilaporake. Yen ora dilaporake mengko mundhak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Iki popul dhewe yo. Sing ati-ati duku-duku diko Kang Prayitna. Karo kok wis papen dawuh. Oh Sikro kang tumingal Kampu samya ngedalilir kanthi wileting kandha Undarnya mangundoni timbinjang sangat dimidil Pak Togok mung diparingi gaman limpung tri prahara nembe muluk cahyane werna ungu wis padha kamigilan padha wedi padha mlayu nggih kok nembe di logo napa wis wedi ya kok nembe di logo wis wedi urung ditamakna nembe di logo ngono amwe gaman rita iya iya pokoke saking ambu-ambu kaya winali kerasane ngatiku to kok mandul piye tau mandul katon menang trontong-trontong kodhong ya katone ya jenenge wong ratu ya kok piye kinanti pang mandul nang pangantenan dadi kelepene takon keluarga iya kudu diwai sing ana gandrung-gandrung rito. Ya iya. Kinanti panglipur woyo. Renggane prawan sonde kaya jendela kaya gitu. Lho pun ditokon iki Gusti ampun diati. Ora kok. Mung aku seneng nyawang lambemu seneng. Durung paset koyangin nang tapi pincung kormentesi.
Datene yen diwasa umi langit konjang ganjing Togok kota rasa nih katon-katon ginawanganing paduning mripat Togok mengko yen kelakon pendawane ambruk lempurung mati kabeh mudhar randane diboyong marang Malaya Siya rondo randane Pandhawa ayu-ayu kabeh lho iki nyungtuk Drupadi ya kena yang ini ya tenang. iya Sri Kandi bakal dadi rondo tak boyong marang Malaya Siya tak dadi negaraku kok garwa nomor 48 Lilalitan Sri Kandi wong ayu pemudaku kena lali kelingane lagi tuku mie ayam kok motor listrik bah disawang kang mburi rambutnya sebokong ora bokonge serambut ora tole parasa saya dicabut ora pareng kok nek lagi lara untu ora pareng dicabut mongko nek dicabut nek wis pas mari kok untune growong mongko nek wis ora lara nembe kena dicabut iki dinuling niki pipine urat sarap urat ini apa urat yang ilang lah nek pegelinu iso kaya pijute kudu maring sinden mesti mari karo pijet karo ditungkak iku mesti mari kembali